Garwa bukan kinasih. Biar lewat aku kelingan, ku mogai biar tangguh leren. Aning jaga kepatulisan, warna apa ondawi sesa. Kuat.
bar jamu kok piye kok polahe kaya ngono kuwi? Semangat. Semangat. Oke. Iya. Lanjutne ya. Catatan sak jerane ati. Santi nggih, setengah lagon gubuk asmara panjenengan nyambung kanthi sampun kacaosaken.